Hei, hei. Woi, wangit dan. Oh, bucah dan. Ayo isain teman. Hei, hei, hei. Hei, hei. Dom layu kabeh. Hei, hei, hei. Hei, hei. Kena opo kok dom layu kabeh. Walah. Jebul mbok-mbokane iki rawuh. Heh, lah dalah. Lah wong mboke teko kok malah padha mlayu. Heh, ndang dorene. Mas operator miki, Mas. Wah. Lah wong jabang bayi. Mboke orang nyambut gawe rong tahun nek kaya ngene. Yuh, yuh. Tamit, tamit. Gan, golek anake nganti mau. Wis. Do minggat nganti mau anake. Eh lah eh. Mbok rondo. Ki rondo apa? Ndi bojo iki? Rondo. Rondo piye? Ndak piye? Kaya ngene tahun 70-an. Kula niku nyeser Solo. Eh. Nyeser Solo to jebule. Banjarasi sak kiwa tengene Pasar Legi tugu Pancasila nika kula kuwi kempot. Oh, dari bab kono ki apal. Apal kula. Layak bleblek meteng ae. Pak Nur. Nggih, pripun? Anak-anakku mau bareng aku metu kok do mlayu. Lah mila niku podo pelanyon kira apa jebul mbok-mbok aniki rawuh kok malah podo mlayu niko pikajengipun pripun mbok niki wawi kula niku ning kamar mandi. Oh ngaten. Terus ki kekancing. Waduh. Dalah kok ning kamar mandi ngupipis kok ya kekancing. Walah. Alah, Dik. Dikancing kok njoba karo bocah-bocah. Walah. Padune arep suka maru suka ning kene bareng jenengan rawuh kok terus prung. Do golek nggon dhewe-dhewe nyandi mau. Rong taun ra payu blas aku iki. Lah kira taun rong taun ra payu kok malah mundak tuwek kaya ngene. Kaya gelung aku nganti butak ning. Gelungan ate butak kaya ngene. Niki mau cah papat napa cah 6 Pak Nur? Niki mau cah papat. Oh cah papat. Nggih, lari-lari sekaman mau suka pari suka. Bareng jenengan rawuh kok terus prung mboten parane tuwu-tuwu aku. Tak celukane sitok. Jenengan celuk imangga. Nggih. Ki mau gambyonge pun rampung. Pun. Nggih. Ketoke tek malih. Alah pun sakniki kreasine pun sak suwene rong taun niku leren kreasine pun beda. Dampake ora banci. Enggak garapan. Yoga ya lali jebul. Lali apa ora iso. Lawang. Lawang ya saiki mau setir truk wae karo. Ora apa-apa. Mangga. Purwanto. Wih, Purmanto. Rene Pur. Heeh. Sik. Op. Manut Kemendan. Manut to karo Kemendan, so. Nemo luruji. Ya. Yo gawe dhewe. Jiro lumonem. Ya. Sore-sore padang gulang. Hey. Purwanto ya. Jenengan sing ayu dhewe. Anak barep, Mas. Anak barep. Eh. Anak kuwi papat, pake pitu. Sing telu ra dadi opo. Wong anake papat kok ya pake pitu lae. Lah piye anger rabi rong sasi aku terus tinggal lunga. Eh lae. Kita ora memuaskan gitu. Mbah.
Monggo. Sapa iki? Widodo. Edh. Gatok asale saka telu. Widodo. Ayo kita jeglok kae. Lagi mbok de putrane jenengan ke nomor loro teh ejane lamen. Oh dhisik Pak Reok Mas. Oh layak. Arep mlebu kok jungkiran malik sik. Aku entuk bocah kuwi entuk bojo warok. Oh dadi lirik bocah Pak niku warok. Ora seneng. Layak yo. Anake yo lemu tur pinter koprol. Enduk kowe iki nek ta wedi karo banci piye. Oke yo ngemat nge kok oh jebul banci ki ngono kuwi. Tak wedi to. Nah, sip. Kowe wedok to? Asli. Era ki ya asli ya. Asli. Asli tak niku. Eh ya aja turun ngene iki ya. Heeh ya. Engko nek tularan banci. Wedok terus piye? Sapa nah iki? Heeh. Parno e, Parno. Ayo Parno. Sik. Pelok barang genti ya turi turi putih di tanjur nang kebon aku turi turi putih di tanjur nang kebon aku jadi nyemplung. Lo. Wah, lah sing iki nek ya malah nemen. Waduh. Muga-muga niki gak dadi tolak balik. Ah, nggih kena kanggo tumbal. Ora enek tuyul mlebu kotak. Sim salah. Mergo wedi saka gelungan niki wau. Kowe iki piye to, Nduk? Gak kenceng. Sopo talen ana bendrat ngono. Baleni kok kono. Baleni. Yen iki mau joget wedok, genti joget lanang. Meh. Wololala. Malah-malah. Waduh. Wih. Oh iya yen cah lanang iki kudu katoke diketok. Wo. Layak mau disilakne wae. Ya. Kembang-kembang melati. Hey. Apa? Lagi kok malah anak sing nomor telu kok malah sansaya nemen iki. Dhisik Pak E kaya apa iki? Niki Pak E dhisik anu sopir dam. Oh alah, dien bapake sopir dam. Layak to layak. Anak kula sing keri dhewe niku riyen pemain wong Sriwedari. Oh, sing keri nyambak. Keri dhewe sing sing dereng medal. Heeh, sing dereng medal wau. Dapokane cakil. Mula kula jenenge Corong. Oh, nggih. Coba ditimbali katuran pinanak mriki. Corong. Iya. Rene. Iki sing dadi cakil. Dong-dong ngono ae. Iya. Nanti ge. Nanti bocah iki. Hale. Nanti bocah iki. Hei, hei, hei. Hei, hei. Woi, wong edan. Oh, bocah edan.
Ayo isa entek kaya ngono. Gorene, gorene. Waduh, waduh. Hei, hei. Wah. Yo yo. Lae, lae. Iku dikapakno iku. Hop. Pripun, Bode? Tunggal niko. Iso nyolong pite bakul pecel. Layak to layak. Wetesuk ki bakul pecel butek nek golek sepeda iki. Jebul gawa corong niku. Lah ning bronjong kene nek bakwane nek gembok. Lho. Lah ki kan didol gawane ana piye? Oh alah-alah, bucare. Ayo rene. Kanayu. Bocah ra cethok kaya ngono. Wis, wis nganti bocah kae. Lho lho lho. Oh, sikile sepanasen barang. Ayo, wis dakin ngadep karo mbokmu. Ngono kok gawani pite tukak bakul pecel. Iku rumasane angger ning dinggo nok mesti nek wong kelangan pit. Berko saka sorong. Ini ya nduk ya. Iki paring suka lelipur karo pangarak temanten putri saka Banjarsari. Nggih, saka Banjarsari. Saka Solo. Saka Solo. Solo ki gudange budaya. Nggih. Saiki jejer kono. Ayo. Corong manut karo mbokane. Corong kidul dhewe. Dodo. Ya to wah ijan ijan. Tarno. Heeh. Purwanto. Ayo. Yen Jawa Timur Sragen kuwi babakan Tayub mesti nggih, pun pokoke Sragen masyarakat Ulu. Umum saged. Nggih, estu. Solo niku ya gambyong. Ya gambyong ya gedang seni. Bedaya. Nggih. Srimpi. Nah, kathah sanget. Kathah sanget ing mapan wonten Solo. Ya rada rene. Nah. Iko saking perkumpulan Sedap Malam saking Sragen. Nah. Kijing miring. Kijing miring. Kendange cengkok jomplangan. Nah, mangga. Jogetane mulak malik ya rono ya rene. Absen sitok-sitok. Ya. Purwanto siap. Parno siap. Oh iya. Dodo siap. Sitine banter men. Corong siap. Waduh. Nyolong ipit bakul pecel. Wera dimasa wong kene wis. Nggih. Monggo prakarya. Monggo serampat so. Serampat wis lho, Pak. Oh kijing miring. Tak kira serampat. MC ini ki ora tau Pak. Rong tau nduk. Kijing miring ya. Heeh. Iki yo ngene tok padha padha seneng men banci. Ketok jiwani yo seneng. Nggih tok iki. Waduh. Cah cilik ngono ki lho ra ndedosa ngono ki lho. Eh, ikut joget ya, Nduk Cahayu, ikut joget nggih.
Nanti melu jajar ngono entuk rokok. Ngetan. Banter no lho. Ngetan. Ah. Corong mburi dhewe ya meso salah yo an. Yo kono madhep rono. Wah, wis. Enten. Temantene ayu ya nduk ya. Jan ayu tenan kok. Corong iki umpama raimu ora ngono kene sok entuk bojo sak wayah-wayah tak dandani ngono kuwi. Waduh. Lah banding mangap kaya. Ora dandan. Eh lae. Lah aku yo ayu nek ra karan kok, Mbok. Ayu apa ora dandan kok pethak kae. Waduh. Walah. Mundur. Timun. Ngiwo. Sing cetok lho, tengen. Mbule ngarep cara dudur. Tengen. Malah iso ngerak tukang syuting barang. Hei. Oh. Kowe malah lagi klisruh tukang syuting. Bocari. Bocari. Wene dalan. Ngono kuwi piye? Nek tukang syuting wis seneng atur syuting gundul ngono kuwi. Nek brondong rumah saku nek. Tandani. Calon wis nunggu wis. Halo, kowe sok nunggu awakmu. Halo, dadah. Wede. Calon apa nunggu gue besok mau. Ayo. Lah ya kuwi ya ndek klambi kaya ngono entrane ya. Wo, ora iku nyambut gawe. Paragane rung teko niku pun teko dhisik kok. Lha kaya bakul plendungan. Wede. Timun. Mundur. Dermun sigarane ayo bangun negarane ayo mas kicing ning ayo mas kicing ning awak yo wis nok ya ngetan wis ngulon kiwa tengen waduh eh lae wit mau kok sing disiyo-siyo kok mung ngarep mung corong e wis piye neh? Lah kuwi iso tengen dhewe. Lah kupinge dingung ngrungokne. Oh. Eh lae, wis salah disiyo-siyo. Ayo kiwa apa tengen? Kiwa kok ya tengen ae. Salah neh. Timun. Maju. Mas, mingkem ora masuk teng. Syuting kan mas? Mingkem. Wah. Wes. Kok TV ketok. Eh lah. Wes. Walah. Wes kuwi malah. Malah tukang syuting diuso. Ngulon. Sitok. Purwanto. Karno dodo coro
coba lambemu tok sing obah iso ora. Waduh. Ayo coba di syuting Mas. Syuting di Zoom. Iya. Cara. Oh ya iso jebule. Wi ngiwa tengen sowe. Saiki coba mengomingkup corong tok lambene syuting Mas. Ayo. Cara. Lae. Kaya kadal ya. Oh alah. Malah kaya kadal jadi. Sigarane. Ayo bangun. Sertifikat mbok iki wis ketut kabeh iki. Ya normal ben dibentuk sertifikat mboten saketut teko dindinge mbok ya. Nggih, oh, muga sasi ngarep wis ndang pulih. Adadake gelungan kaya ngene. Alah. Lagi nek. Oh alah. Lagi nek damen tok. Lah wong ki mbalangi anu corong mau nek iki kebak. Kebak damen. Iki mau jejogetan. Iki mau jejogetan nggih. Saiki tetembangan. Monggo bareng aturake kentut tembangan kantor. Nggih. Iki gandeng gone kaya ngene iki manggone ning kene nduk. Nggih. Ajan. Aku pengen kondur, Pak. Pipone gedimen iki. Aku dhisik ndek bojo ngene iki ya. Weh kian. Oh alah, gek kanggo pirang sasi niku kaleh ngoten niku. Ngampe penyanyi setunggal. Ayo. Ngambil setunggal yo kanca-kanca. Sing kuning kuwi. Oh nggih. Heeh, sing kuning. Lagune ya rahasia kok. Ditata nggone. Warna ngarep. Mekene. Dodok kono. Corong ning pinggir wit kono. Nah. Kene jeng. Nggih. Ayo. Lagune gubuk asmara. Siap. Nah. Kowe ngarep dhewe kene iki. Nek wedi ngono. Sing kok wedi niki yo. Nek. Oh, kowe iki rong tadi kuwabluki banci patah ngono kok. Wah. Wah, amur banci iki ilang suker saka sakite, Nduk. Sasane muni kok kena sawan. Tak eling-eling sawan iki yo enek ning sawan banci iki rong. Lah. Sawan banci po enek. Ya. Aku nek gubuk asmara bersama jenengmu sapa? Laila. Laila. Nggih. Ya lah. Aduh. Ya ndang. Lah lah lah. Nomor HP-mu pira? Aneh. Barang itu kaya ngono terus mboke lali. Tutuk kok. Ayo. Kadang vaksin. Sapa kok? Oh, vaksin ke Yakusa. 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 Heeh. Iso vaksin iki lho. Aku mesti vaksin ya. Ya kusa. Ya kusa mengga. Gubuk asmara. Holik.
apa? Mbak, cara aku ngingetin mbak ini jangan kaya musuh ya rumah saya. Iya, karmu ini. Terima penyanyi kaya ada jadi angkura kabeh. Waduh. Mbak, mbak kan nyanyi coba. Wis. Coba. Nek ngenyek kan coba. Nek kita corong kan nyanyi. Ayo. Ajak lagi ngenyek kowe. Iya. Nah. Coba. Cakepane piye? Nah. Catetan. Yo. Yo. Mau dem iki. Urung nyanyi kok dem. Kowe ngerti suara apa iki dem sih. Nah, oh, ngono yo coba. Rumakno nduk. Catetan masuk. Nyinden apa nyanyi piye to ki pi tambah jabang bayi piye mas iki aja ngerti dedek cantik ditinting mas waduh tinting ta tinting iya ah tinting ta iya op wah lah lah wah rembok rong ta wah remuk. Ayo tok nok. Nggih. Ayo. Tet sajrone ati. Ditalun bermas kaya marah ati. Aku kowe dadi karo mergo Ya. Namor corong kok malah dadi bingung aku. Lah kok malah karane melu-melu corong. Dadi samane corong. Ya. Jenenge gubuk asmara. Cuma pengen stu saking kula mugi-mugi sedap manah patut jaya jaya anjayan bawana pinaringan kawulujengan sekolah sedayanipun para tamu mangkendun pahargyan sesarengan kita tutup kanthi wasan hamdalah sesarengan alhamdulillahirabbil alamin.